Pun sampean saniki nek iso menggalih Nalendra pinter. Iya. Kula dedeke ming sementen Prabu Baladewa gagah gedhe dhuwur. Ha kok kula wani karo Prabu Baladewa niku napa kula wis kentir, Pak? Dugang pisan ya modar, mula kula sulehke Petruk. Lah Petruk wis metu karo Prabu Baladewa, lah kok kowe tenguk-tenguk nang kene? Niki kula ajeng ngetokke kasatriyan kula. Lho. Ngetokke kekendelan kula. Apa ta sebabe kula mboten melu metu mriko? Merga kula nek melu metu terus mungsuhku sapa? Panjenengan iso menggalih mboten? Petruk mungsuh Baladewa, terus aku kon nganggur. Kula niku wong ora tau seneng nganggur e. Nek kakang kula gelut, kula ya kudu gelut. Lah terus karepmu? Lah sing sekira-kira piyai sing lenggah nang kene iki sing gatel tangane sapa? Bagong aja edan. Ora edan iki. Tenan iki serius. Kula manut mungsuh Raden Janaka. Oke. Mungsuh Prabu Kresna. Oke, sing ora ming sik kae. Lah kok ora kae piye? Ah modar. Lagi arep ngono didak nyet ngono perthuk modar. Lah terus karepmu piye? Sane ngaten mawon, Pandhawa mboten tumut-tumut. Kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Tegese piye? Baladewa mungsuh Petruk, Kresna mungsuh Bagong. Niku adil. Yen ngono kowe bakal nantang Koko Prabu Ndarawati. Nek pancen wonge wani, oke. Ning Prabu Kresna ki selawase urip ora tau perang. Nuwun sewu ming gaweane ming ayo. Ning langsung mangan mangan dhewe. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Werkudara tendangan wong iki. Ha. Wanine ming ngundang Werkudara. Saya nek esuk-esuk nika, wah glelenge Raja Majapahit. Werkudara Kurawa dampyak-dampyak singkirna Werkudara arja madangi jagat. Ha ta, mbuh. Ya ora nesu. Dinganake kok nesu ora? Ora. Kowe sing arep nantang karo aku sirmu piye aku manut. Suwe-suwe kok ming dinengke kok nglarake ati. Serius? Lho. Iki tenan. Oke. Wadake rawani. Iki wis dadi kepastian, Petruk mungsuh Baladewa, aku mungsuh sampean. Ora minggat saka arep aku tak tibani senjata cakra mati kowe. Lah iki eleke nang kene iki. Kowe wis tau ngerti Bagong duwe pusaka apa? Bagong ki nek gelut tangan kosong, entuk glugu geboke glugu. Entuk watu kepruke watu, ana nganggo senjata cakrane tenan ora imbang. Ora entuk ngetokke pusaka. Ya wis, ora entuk ngetokke pusaka ora apa-apa. Ayo gelut karo aku nganti mati. Kowe mesti mati saka tangane Bagong. Sing kandha sapa? Aku wonge ora iso mati. Lho, sebabe nggawa power bank. Ora. Ora urek kowe, aku ora nggawa power bank kok kowe nggawa power bank. Aku cunduk Sekar Wijaya Mulya. Lho. Sekar Wijaya Mulya. Heeh. Kowe panguripane wong tekaning pati sing durung winanci dadi aku nek tok pateni mongko durung wancine aku urip meneh. Wah, iya. Iya. Terus kowe tak pateni, mesti tak uripke. Lho lho. Wong mungsuh kok duripke? Berarti aku ora duripke? Ora. Bangku jenenge ra adil. Masa kowe urip aku mati? Kudune nek kowe urip aku urip. Perang. Nek sing siji mati kok sing siji urip perang. Ah, sing mati enggak bergerak. Meng begegek meneng wae. Moh, mah aku ora moh ora omongan kaya ngene. Wegah aku nek tok pancing-pancing omongan kaya ngene aku wegah. Moh aku mboten kok sinuwun kula mung gojek mbangane ora ana. Guneman kula nek kaliyan ndara-ndara niku tresna lahir batin. Iya. Arep sinuwun Baladewa niku gelut kalih Petruk nek kula karo sampeyan tutup kula tetep ngajeni lahir dumugi ning batin. Iya. Nggih. Iya, iya. Ora sida Bagong. Mboten. Arep nendi? Ajeng teng Jawi. Kula ajeng metu njaba. Oh. Ngono. Nggih. Pun nggih. Iya ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Petruk elekno aja wani karo Koko Prabu Mandura. Nun nggih ngestakaken dawuh. Ndara Janaka kula nyuwun pamit. Iya ya Bagong, sing ati-ati Petruk elekno ya Bagong. Yuwang Agung mugi ngayomana marang praja ing Ngamarta saisinipun. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati. Rayi para ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap pepada paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangestungkara wayah Bathara jagat nuni nggih Yayi. Sakalangkung bombong raos ing manahipun ing Raka Indrawati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu ing Ngamarta. Asung pambake paduka Yayi Prabu sampun kula tampi akarya suka marwata suta saklebeting manahipun ingkang Raka Indrawati. Namung keparenga kula ngaturaken pudyastawanipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Kula pundhingga jimat paribih dayanana ing kasantosan. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu kawula nok-noknon nuni nggih Yayi. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing Raka Indrawati wonten ing praja Ngamarta dinten sakmangke menika Yayi. Menapa dene paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu katuran karaharjan tedhak wonten ing praja Ngamarta Koko Prabu Baladewa Koko Prabu sesemban kula. Jagat wasesaning Bathara wayah Bathara jagat pathik Indra Jaladewaku. Yayi. Tansah pinanganing kawidadan ring sambikala sowanipun ing Raka ing Mandura wonten ing praja Ngamarta. Tansah manggiha widodo niskala durga mendhak kala sirna. Namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Kula pundhingga jimat paripe dayanana ing kasantosan Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah kawula nok-nok Yayi. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing Raka ing Mandura wonten ing praja Ngamarta dinten sakmangke menika Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Wah. Kresna kakangku, apa dene Baladewa kakangku, aku ngaturake sembahku katura Kresna kakangku lan Baladewa kakangku. Dimas kadangipun kakang Yayi Werkudara ndak tampa siadi ngabekti karo pun kakang ora liwat pangestunipun kakang tampanana. Ya Werkudara siadi ngabekti karo pun kakang wis tak tampa ora liwat pangestunipun kakang tampanana. Dimas Jodipati ndak gegem dadiake jimat ora liwat padha prayogakno nggone lenggah ana ing datul ya praja Ngamarta. Yayi Werkudara kaya ora kepenak praptaning pun kakang. Ya Werkudara kaya ora kurang prayoga praptaning pun kakang ana ing praja Ngamarta. Yayi Werkudara Koko Prabu semanten ugi ingkang rayi pun Arjuna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih Koko Prabu Ndrawati miwah Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa. Arjuna ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana Dimas. Ya Janaka ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang tampanana Janaka. Kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan pangestu paduka amawahana kabagyaning gesang kula mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu, Koko Prabu kekalih Koko Prabu Ndrawati wah Koko Prabu Mandura. Ya ya Dimas kaya wis ora kurang kepenak praptaning pun kakang. Ya Dimas kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun kakang ana ing praja Ngamarta. Yayi Arjuna Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu, Koko Prabu kekalih sembah pangabekti kula kunjuk. Ya ya kembar ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang tampanana. Ya kembar ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang tampanana Yayi Neklasdewa. Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi aso ingkang dadi napas asat ingkang dados riwe saestu adamel kagiat raos ing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Duka Prabu, menawi kepareng kawedharing kathah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng rawuh wonten Praja Ngamarta. Nanging menawi wadi tumraping Kadang Sentana, monggo kula dherekaken manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta. Koko Prabu, Koko Prabu sesembahan kula. Yayi, wale-wale menapa sowanipun ing Raka Indrawati wonten Praja Ngamarta ing ri kelenggan sakmangke menika ingkang sepisan tetinju dhateng karaharjanipun Paduka Yayi Prabu sakadang kadeyan. Wonten dongkap angka kalih sewu-sewu kalepatanipun ing Raka tadah wadana, dene sowan kula mongko tanpa cecala ingkang saderengipun menika estunipun sowanipun ing Raka Indrawati dinten sakmangke menika namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados berat penandang ingkang sinandang wonten negari Ndrawati, Yayi Prabu Puntadewa, kadang kula Yayi Prabu Darma Kusuma. Mengko suraos kados pundi, Koko Prabu? Dene mekaten ya sing pangandika paduka, bilih rawuh paduka badhe nyuwun senjata pitulung dhateng ri paduka para Pandhawa. Koko Prabu. Yayi, wale-wale menapa estunipun sampun wonten tigang candra etang klenganing dinten sakmangke menika negari Ndrawati katos nampi welaking Jawata. Negari Ndrawati ngan kadidene nampi pegebluk kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Mongko sampun boten kirang-kirang anggen kula nglawaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimuna supados nambak rengkaning praja parandening katindaken gagar wigar tananto karya. Mangsa kala ingkang sampun kula tetepaken, kula sare narite sesemek ron raja mala bebantal bata sarimbak nampi sasmitaning Jawata bilih ingkang saged damel pepadhang tumraping negari Ngamarta utawi tumrap negari Ndrawati tanas-tanas kejawi namung paduka Yai para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu dhateng bot repotipun ingkang Raka Indrawati. Ih, Yai Prabu. Mboten marabar pisan dhateng aturipun Yai Kresna babar pisan mboten. Nalika semanten sanget mboten kinten Yai Prabu Ndrawati prapta wonten negari Mandura. Mongko sarwi tawang-tawang tangis. Sareng kula dangu menapa wigatosipun dene Kresna sowan wonten negari Mandura. Piyambakipun matur bilih negari Ndrawati ketaman pegebluk. Mongko saged waluya nirmala jati jati temah mulya menawi Ndrawati tinumbalan pustaka negari Ngamarta, inggih menika pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada. Mboten nampa kula badhe ngetingalaken labatanipun Yai Kresna babar pisan mboten, namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampi pepeteng, Yai Kresna ingkang saged madhangaken. Pendak-pendak Pandhawa nampi ribet, Yai Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kala wau. Mila sampun dados dipun tetepaken dening jagat bilih antawisipun Ndrawati lan Ngamarta menika kalih-kalih ngatunggal ingkang boten saged dipun pisahaken. Mila kula ingkang minangka dados saksi tama badhe aturipun Yai Prabu Kresna ingkang kunjuk paduka Yai Prabu Samyaji dinten mangke suka lilaning penggalih paduka anglilakaken pusaka Ngamarta, pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada badhe kaboyong dhateng negari Ndrawati kinarya tumbal wadaling praja. Yai. Inggih, Koko Prabu, menapa ing sampun dados dawuh paduka kula sampun saged anampi. Namung jernyatanipun Pandhawa menika mboten namung kula piyambak, namung Werkudara, Janaka kembar menika ugi kalebet peranganing para Pandhawa. Mila langkung prayogi menawi kula tetarosan lan kadang kula sekawan cacahipun menika langkung prayogi. Yai. Dimas Werkudara, barep kakangku piye? Ora sandadak nganggo lidah sinambung. Siadi wis midhanget pangandikaning Koko Prabu Ndrawati. Piye, Dimas, munggo penemuning Siadi? Yen pancen Pandhawa dadi sarana waluyaning praja Ndrawati, nadyan Werkudara mbok dawuhi munggah gunung jegur segara, aku ora bakal selak. Waton dadi sarana padhang lelakon praja Ndrawati. Dimas Arjuna kepiye? Nadyan kula semanten ugi, Koko Prabu, bebasan kadhawan manjing tumangan kula mboten badhe selak. Waton dados sarana walining praja Ndrawati. Dimas kembar, ih, Koko Prabu, nadyan kula kadhawan mlampah ingkang tebih, kula mboten badhe selak. Waton dados sarana waluya ing Prajing Ndarawati. Semanten ugi nadyan kula kadhawan beto bareng ngawret. Badhe kula lampahi waton dados sarana waluya ing negari Ndarawati, Koko Prabu. Koko Prabu, wonten dawuh Yai. Mekaten kesaganipun para kadang anggenipun samir tunggalan badhe anyengkuyung dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndarawati. Waduh, Yai, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ing mekaten tumuli kadhawuhna menggah menapa ing kedah katindakaken para Pandhawa. Yai, malih-malih menapa? Cetha sabdaning dewa ingkang sampun kula tampi medal margine panjenenganipun ing neraka lampah priyatos. Wonten ing salebeting priyatos menika kala wau wonten suwanten dumeling ingkang tanpa wujud bilih negari Ndarawati saged waluya nirmala temah jati menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu dhateng bot repotipun neraka ing Ndarawati. Inggih menika mboten sanes kejawi menawi para Pandhawa kedugi ngampilaken pustaka jamus miyang jimat lima sada kinarya tumbal wadaling Prajing Ndarawati Yai Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu, dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika kadidene sowanipun Petruk Panakawan. Mongko sowan tanpa tinimbalan Koko Prabu, jagat waisaning Bathara wayah Bathara jagat Yai. Nadyan mekatono Petruk menika tasih panakawanipun Pandhawa. Mbok menawi Petruk sowan wonten wigatos. Tumunten katimbalana menapa wigatosipun Petruk sowan Yai Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu lenggah pinarak ingkang langkung sekeca kawula nun ngestaken dawuh. Panakawan Petruk padha rarja sapraptanira panakawan ning Datulaya Praja ing Amarta. Petruk kanthong bolong. Nuwun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ladeni dumawahing tawang tuwang sinuwun. Menawi wonten lepat anggen kula ngabiyantur ngersa paduka diagung pangaksami. Menawi wonten kirangking tata krami kula nyuwun pangapunten, der kula menika namung panakawan. Kula namung kawula alit menawi wonten lepatipun diagung pangaksami. Nyaya Petruk ora dadi ngopo. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju. Iya ya Petruk ndak tampa pangestu tampanana Panakawan. Nun inggih sanget anggen kawula dadosaken jimat. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu. Panakawan nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ladune dumawahing tawang-tawang sinuwun linepatna ing tulang manuk. Menawi wonten lepat diagung pangaksami kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhap pepoda paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ya Bagong ndak tampa. Pangestuku tampanana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan diwaji. Prayogakna nggonmu lungguh. Nun inggih sanget mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula Sanata Prabu Darma Kusuma. Petruk kanthong bolong. Padha rarja sapraptamu Petruk. Sinuwun Ndarawati menika. Iya Petruk. Oh nggih. Wilujeng Den. Bekti kula kunjuk sinuwun. Iya iya. Tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Kresna. Wilujeng Den, bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya iya Bagong tak tampa. Pangestuku tampanana Bagong. Nun inggih sanget anggen kawula muni dadosaken jimat paripe. Panakawan Petruk padha rarja sapraptamu. Panakawan Petruk padha rarja sapraptamu. Wilujeng bekti kula kunjung nggih Den Ndara Baladewa. Ya Petruk tak tampa. Ora liwat pangestu ning Baladewa tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ning kasantosan. Wong edan Bagong padha rarja sapraptamu. Wong edan Bagong padha rarja sapraptamu. Lho. Lah kok dadi ora semaur iki piye? Aku ki Ratu Mandura nimbali karo Panakawan wujude Bagong tak timbali apik-apik kok ora semaur. Petro, Nun. Adimu ditimbali kok ora semaur? Gong. Kok ora semaur? Kowe wis tau weruh aku kenthir apa? Ayo urung. Nah, nek urung ya sing apik nek nimbali kuwi. Arep aku ki mung wong cilik, arep aku ki mung panakawan, ning aku ki ya menungsa, Tru. Dumeh kono dadi ratu terus wenang ngedan-ngedanke kawula cilik napa piye? Ya nek arep diajeni iki ngajenono, aja sak penake dhewe. Aku ki nang omah disembah anak bojo, nang kene dilokke wong edan. Koko Prabu, Piye? Koko Prabu menika nggih klentu kok. Lho, kleruku ana ngapa ni? Bagong menika dereng nate edan kok diundang wong edan. Walah dalah, jebul loro atine tak celuk wong edan. Ya wis, yen pancen loro atimu tak celuk wong edan, wong bagus dhewe sak donya Bagong Padha raja sak praptamu. Wong bagus dhewe sak donya Bagong padha raja sak praptamu. Gong, Eh? Kowe iki ditimbali wong edan ora semaur, wong bagus ora semaur. Kowe tak omongi ya, Tru? Hmm. Aku ki nek ngiloe sok girap-girap dhewe lho. Lah iya, lah ngopo? Lah kok diceluk wong bagus? Wis bayangno. Sing jeneng wong Jawa ki wong ngece karo wong nglulu kuwi larane lara wong nglulu. Oh ngono ya. Heeh. Aku elek dunekke bagus ki padha karo kowe kabar bohong utawa saiki jenenge HM. Hoak. Hoak kok HM. Aku sore-sore anggere weruh ajang metu iki rasane kaya wis Isih sore. Heeh. Kuwi jenenge ora pas kaya ngono kuwi. Koko Prabu, Piye? Panjenengan nimbali mbok ya sing apik, wong Bagong menika tiyangipun kados mekaten kok senengane dijarak lho. Mbok ya cukup Bagong ngono wae, tak kepenak to. Ya wis. Bagong padha raja sak praptamu. Nah, ngono wae kepenak kok. Padha raja sak praptamu. Heeh, slamet. Lho, ora bosok ya, Andreng. Lali e. Nyuwun pangapunten, wilujeng dereng sambikala. Yo. Bekti kula kunjung nggih, Den. Yo, tak tampa pangestuku tampanono. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Prayogan nggonmu lungguh. Nun inggih, sampun boten kirang prayogi. Asuk neng ngoten niku. Ora kok dumeh dadi ratu kok karo kawula cilik kok ngedan-ngedanke. Wah, ora suwe lehmu dadi ratu. Bagong niku nek omong cen ngoten niku di ngapura nggih, Den. Yo, ora apa-apa, aku wis ngerti watake Bagong. Petro, Nun, slamet tekamu. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng, bekti kula nggih, Den. Yo, Bagong, Nun, slamet tekamu. Nun inggih, Ndara Werkudara, bekti kula kunjung nggih, Den. Yo, tak tampa. Petruk Bagong padha raja sak praptamu. Ndara Janaka wilujeng. Ndara Janaka wilujeng, bekti kula nggih, Den. Ya ya Bagong, Petruk tak tampa. Ponakan Petruk, ponakan Bagong padha raja sak praptamu. Ndara kembar wilujeng, bekti kula Ndara Nakula Sedewa. Ndara kembar wilujeng, bekti kula konjo Ndara Nakula Sedewa. Iya ya, tak tampa. Prayogakno Petruk. Nun inggih. Prayogakno Bagong. Nun inggih, sampun boten kirang prayogi. Petruk kantung bolong wonten dawuh. Ana wigati apa sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa saka karepmu dhewe? Apa saka karepe bapakmu Semar? Apa pancen diutus dening wong tuamu? Nun inggih. Sampun kepareng matur sinuwun. Wis ndak keparengake Petruk, matur sembah nuwun. Menawi wonten lepat atur kula diagung pangaksami kepareng ngaturaken tebah siti sekul binunteling ron klapa. Iya iya Petruk, wis ndak tampa. Nun inggih. Menika ngaten nggih sinuwun. Estunipun sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Nuwun sewu. Bapak Semar niku wis pinten-pinten dinten menika mbebingung atine anak-anak. Udakara wis wonten sesasi niki bapak niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane awake waras. Iya, nggih. Mula terus kula kalih Bagong kalih Gareng matur ngersane bapak, "Pak, eneng apa to, Pak?" Nek pancen bapak kuwi ndek kekarepan, saiki bapak ki mengkaring-paring pangandikan, mengko sing nuruti anak-anak. Mergo wong urip ngalam padang ki cakra manggilingan. Nek bocah-bocah kaya aku Gareng Bagong ki isih bocah kuwi dadi panggulawentahing wong tuwa. Ning nek anak-anak wis dewasa kuwi kudu iso nggulawentah kelawan wong tuwa. Nek nganti aku Gareng Bagong kok ora iso nggulawentah karo wong tuwa kuwi aku dadi anak sing murtad. Bakal ditutup lawanging swarga kanggoku. Mula nek bapak duwe apa-apa, duwe pepenginan, ngendika wae, engko anak sing bakal mituruti. Bareng kula matur ngoten niku bapak niku terus krekel-krekel. Waune mboten kersa dhahar, mboten kersa ngunjuk. Terus teko dijoke teng gelas diunjuk. Terus watuk terus paring pangandikan. Bapakmu ngendika apa? Ngeten iki. Ampun kinten kula mboten tata krama kalih Prabu Darma Kusuma, nung kula ajeng nirokke apa sing dingendikake bapak. Iya ya Petruk kepiye? Ngeten iki. Truk, Reng lan kowe Bagong. Aku meneng wae iki ora aku sedih. Aku meneng wae iki aku ora masuk angin, aku ora lara. Tur aku ora mikir kulawargaku, kulawargaku wis mentas kabeh. Ning sing tak pikir iki kewajibanku urip ana ning alam padang. Kowe ngerti to? Biyen nek aku gelem dadi dewa iki uripku ora kaya ngene iki. Ning merga saka gandrung nggonku, gandrung marang katentreman, gandrung marang karukunan, mula aku milih dadi titah, dadi pamomong, dadi wong loro saudon telu saurupan. Sing tak mong ya kuwi para satria ingkang ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Nganti aku momong para Pandhawa iki momonganku sing paling suwe dhewe tak mong. Wiwit Pandhawa isih cilik nganti saiki wis padha mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda, aku nderekke para Pandhawa. Tur aku ora ndai pamrih apa-apa, ming netepi kewajibanku minangka dadi pamomong. Aku ora milik bayar, aku ora milik bebungah, aku ora milik ganjaran, ning aku milik supaya apa sing tak karepake kuwi iso kasembadan lantaran para Pandhawa ya kuwi memayu hayuning jagat. Aja nganti jagat iki kobar dening angkara murka. Iya. Nggih. Lah kok bapak sedih pripun? Ngene, Tru. Ngamarta kuwi mbiyen negara ingkang kondhang panjang punjung pasir pawukir jinawi gemah ripah karta tata raharja bebasan. Wiji digawa manuk miber wae tiba ning lemah Ngamarta bakal tukul ngrembaka woh-wohane. Kuwi saka subure, saka apike, saka tentreming para kawula, saka rukuning para kawula. Kuwi mbiyen, ning saiki kok wis beda. Sing tak weruhi ngendi-endi padha regejegan, sing tak weruhi ngendi-endi padha bentak sirah, sing tak weruhi ngendi-endi padha sikut-sikutan plirik-plirikan mung perkara sepele, nganti mentala nekak sedulure, nganti mentala mateni tangga teparone ming perkara bab sing sepele. Lah iki tegese Ngamarta iki wis krisis moral. Rasa kamanungsane wis ilang. Wis ora ndek rasa kamanungsan antaraning siji lan sijine, embane urip ana ing tengahing alas. Iya Petro. Nek Ngamarta tak nengke wae arepa diayomi dening para Pandhawa, iki Ngamarta paribasane mung kari sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ora suwe meneh Ngamarta mesti bakal remuk bubuk dadi rempon. Lah nek Ngamarta ambruk, sapa sing dicucuh? Semar. Mergo Semar ora iso momong marang para Pandhawa, ora iso njejeke marang para Pandhawa, ora iso nuntun marang para Pandhawa. Ngoten niku. Terus kula takon melih, lah kok terus bapak kersane pripun? Mula aku pengen bangun Ngamarta kanthi sarana aku bangun kayangan. Kaget kula. Gareng ya kaget, Bagong ya kaget. Kaget kula mesti niki mengke apa-apa dibuyukke teng kula karo anak-anake kabeh. Monggo kula anake Semar niku ya kabeh kere kabeh. Kok arep bangun kayangan? Saderenge kula matur bapak wis paring dawuh, kowe rasah kaget. Aku bangun kayangan ki ora bangun papan sing magrong-magrong, sing dumadi saka jamrut mutiara hergeni, saka emas kuwi ora. Embane wangunan ana ing kayangan kuwi ora. Ning kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kayangan ki papan sing kebak karukunan katentreman, uripe padha matsinamatan daya dinayan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ning kono ora ana plirik-plirikan, ning kono ora ana ecek-ecenan, ning kono ora ana cedha cinedha, ning kono ora ana regejegan, anane ming sayuk rukun tetunggalan manunggal urip bebarengan. Lah iki arep tak ciptake ning negara Ngamarta. Sranane aku mbangun kayangan ki mung kinarya sanepaning tembung sing luwih bener, aku pengen bangun negara Ngamarta pulih kaya negara ingkang dadi contoning para negara-negara liyaning negara Ngamarta, negara Ngamarta ingkang kalukeng rat hanjayeng bawana nganti kalukeng ngebaki jagat iki wekasan padha niru marang negara Ngamarta ingkang negara ingkang kebak ing katentreman lan karukunan. Lah syarate apa, Pak? Syarate kowe tak kongkon ning negara Ngamarta. Aku njaluk Pandhawa 5 rawuh ning Karang Kadempel ngestreni nggonku bakal duwe gawe mbangun kayangan sinambi mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada. Supaya Pandhawa nyaketi gumregahing para kawula, supaya Pandhawa iki caket rasaning marang para kawula. Lho, Terus dasare piye, Pak? Lah iki ngene kowe tak kandhani. Janjane kawula iku ora butuh dibyuki brana picis. Kawula iku ora butuh diwenehi bondo donya kuwi ora. Ning kawula negara Ngamarta ki butuh dicaketi dening pengarepe. Nek pengarepe sregep nyaketi marang para kawula, kawula nggone padha dandan-dandan desa padusunan dicaketi dening para kawula, ora ketang ming dikaruhke. Niku sampun mujudaken satunggiling bab ingkang wigatos tumraping negari menika. Krana dados rana manunggaling kawula lan Gusti sami-sami hangangkat negari Ngamarta menika supados pulih kados wingi uni. Ngaten menika. Mila sowan ngersanipun Sinun Prabu Darma Kusuma menika ingkang wigati namung badhe amboyong dhateng para Pandhawa gangsal cacahipun supados rawuh wonten ing Karang Kadempel dinten sakmangke kinarya ngrancakaken lelabetanipun Kyai Semar. Wewangunanipun Kyai Semar inggih menika badhe mbangun kayangan. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis. Ora ngono ora rampung-rampung ya, Gong. Ah, wis cekat-ceket wae. Ha iya. Petro dalem apa kang dadi karepe bapakmu kuwi becik? Nggih. Lah terus ning Pandhawa ki ora mung ngaku tok. Lah nggih, lima cacahipun Werkudara, Janaka lan kembar klebu Pandhawa. Mula aku tak nanting karo Pandhawa liyane dhisik, Petruk. Monggo menika langkung prayogi. Werkudara, Apa? Piye Dimas mungguh penemuning Siadi? Dina iki mangkat. Wah, yen perlu Semar ngetoke Probaya, aja saka Semar. Petruk, Nun, Probaya nggone bangun kayangan. Njupuka Jodipati. Entek ora apa-apa tak golek meneh. Alhamdulillah. Nyenengke Petruk kantong bolong. Probaya saka Madukara ya ora bakal owel. Petruk kantong bolong yen perlu saka kasatriyanku ya ora bakal owel. Piye, Gong? Proposal masuk semua le. Sapa ora gleleng? Wah, wis aku bendahara lho, Truk. Lho lho. Aku njur ndaftarke dadi bendahara lho. Wis kudu. Nek ora aku duwite mesti kemecer-kecer. Ora ana gunane. Petruk dalem kesaguhaning para kadang mengkono mau wis gumolong nggone bakal bantu marang bapakmu. Nggih. Ning rasaku isih kodheng. Sebabe merga iki mawana piyayi agung ingkang rawuh uga mbutuhke pustaka Jamus Kelima Sada. Lho, sinten? Koko Prabu Ndarawati. Sinuwun Kresna? Iya, Petruk. Wigatosipun kok kepengin nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada? Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane waluya nirmala temah jati yen to tinumbalan wujuding pustaka Jamus Kelima Sada, Petruk. Lho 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 lho. Ndarawati ketaman pegebluk. Isane waluya nirmala temah jati yen tinumbalan pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Iya, Petruk. Gong. Ndarawati ketaman pegebluk. Lho, terus Sinun Ndarawati rawuh mrene nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada arep nggo tumbal wadaling praja Ndarawati supaya waluya temah jati jati temah mulya. Aku entuk omong ra iki? Entuk. Ning nun sewu lho, nek omong aku iki ora kok ngelincipi carang papak, ora kok aku gawe urup-urup ora, ming kanthi berdasarkan fakta. Heeh, piye? Piye, Gong? Nun sewu nggih sinuwun. Iya ya Bagong, piye? Ngeten. Wonten piyai sepuh sami nyebataken nek dadi pengarep ki aja mung netra lahir tok sing dibuka, ning netra batin kudu iso nyawang. Merga saniki nuwun sewu, akeh wong sing seneng apus-apus, ketoke kanca ning nyuduk saka mburi, ketoke sedulur ning tegel gawe kacintrakaning sak pepadane. Nuwun sewu menika. Iya ya Bagong, ora dadi ngopo. Nggih. Kados sing kelampah menika. Saniki ngeten carane goleki ngeten. Kanugrahan niku diparingake dewa kagem wong sing apik bebudene. Wontene bebendu pagebluk niku diwenehke dewa kagem papan sing pancen wis ora iso dielekke. Tegese papan panggonan sing pancen kebak maksiat, wonge kebak angkara murka budi candala niku pantes kena pegebluk. Iya Bagong. Ning nuwun sewu, Ndarawati kok ketaman pegebluk menika miturut kula perlu dipertanyakan. Lire piye dasarmu apa? Lho, sing lenggah kedaton Ndarawati menika sinten? Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih ta? Mongko Jagat menika sing jejuluk Prabu Sri Bathara menika ming piyayi loro. Siji Prabu Sri Rama Wijaya, loro Prabu Sri Bathara Kresna. Apa sebabe nganggo jejuluk Sri Bathara? Merga piyayi kekalih menika tilas titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sinten to Bathara Wisnu? Niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang ngandum kabagyan. Iya, Bagong. Nggih. Nek sing ketaman pegebluk niku Ngastina, niku wong niku wis nglumrahke. Merga Ngastina niku nggone wong jahat, Ngastina niku nggone wong elek. Nek entuk bebenduning dewa niku wis pantes. Nek sing ketaman pegebluk niku negara-negara sing ratune ratu lumrah, ora titising dewa niku memper. Merga niku menungsa lumrah. Ning kok sing ketaman pegebluk papan panggonan sing dilenggahi ratu sing titising dewa. Ha niki teng mriki niki sing aneh teng mriki. Mula panjenengan ampun gampil percaya. Nuwun sewu lho, kula ora ngubup-ubupi, kula ora obong-obong. Ning niku kanthi napa jenenge nggih? Napa ya? Allah, kowe iki nek omong senenge terus mandek dalan lali. Niku berdasarkan napa sing di kula aturke niku mung berdasarkan napa sing kula petung ngoten. Dadi napa-napa niku kudu dipetung, digelar lan digulung. Aja nganti buntung tembe wingkingipun. Nuwun sewu lho, mboten ngubupi, mboten obong-obong. Ya nek sing rawuh menika Kresna tenan. Nek plastik palsu, palsu. Nek palsu pripun? Ayo. Monggo pustaka Jamus Klima Sada menika mboten kok ming panggesanganipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ning niku dadi penguripane wong sak negara Ngamarta. Mula wis dadi napa disekseni piyayi akeh nek Pandhawa ora kena pisah karo pustaka Jamus Kelima Sada. Nek Pandhawa pisah karo pustaka Jamus Kelima Sada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa gawe cintrakaning para Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nuwun sewu, dinggo tumbak niku api-apike ming dipendhem. Mongko nek dipendhem niku ora bali meneh. Nek wis ora bali, sapa sing kapitunan? Ya bener, Sinuwun Ndarawati niku pancen dadi pujangganing para Pandhawa. Ning arepa dadi pujangga, arepa dadi pengayoman, kudu sing teliti ngati-ati. Mbangane pun kebacut diwenehke, dilalah kok dudu Kresna tenan, ming apus-apus, ming arep gawe cintrakaning para Pandhawa. Cobi, sapa sing bakal kacintrakan? Manik jajalanan sukertaning bawana iblis lanan. Hei Bagong. Bagong. Gong, Timbali Ndara Baladewa iki lho. Ngapa to ana masalah apa to? Ha iki eneng masalah, kowe mau muni apa kok dadi kowe tempe takon masalah. Kowe ngelek-elek Sinuwun Ndarawati sajae dulure tuwa ora trima. Lho, sing tak elek-elek Sinuwun Ndarawati kok ora Prabu Baladewa kok. Aku ora ana masalah karo dheke kok. Timbali maju. Ora arep maju aku, nek mundur ya gelem. Timbali maju. Emoh. Bagong. Ponokawan Bagong. Nun, maju rene. Petruk mundur. Nggih. Karepmu kowe. Serasakno. Ayo kena maju kono. Kowe ngapa Petruk aku kene wae lho. Maju kene. Iki wis tak uyuhi nggone. Moh wis ben. Ya wis ben. Kowe ora tak ora dimesing. Ora wis. Kowe iki nek engko ndak aku sing diseneni, kowe sing gawe masalah kok kene. Ngeyel kowe iki wis. Wonten dawuh. Ah ngono tanggung jawab. Jagung bakarane le. Tanggung perkarane. Kowe mau greman piye? Hm? Kowe mau greman piye? Gage balenono. Gage balenono aku tak krungu kowe mau greman piye kowe prasaja karo Baladewa. Sing pundi akeh banget ta. Sing pundi sing ditakoke? Kowe mau nek Kyai Prabu pun anu Kyai Prabu Kresna sapa? Hm? Kowe mau nek Kyai Prabu Kresna kuwi panjalmaning mungsuh ngono ta kuwi? Ming upama. Mbok wong ki rasa gampang nesu. Nun sewu lho sampean niku nalendra. Kula ora ana perkara karo sampean, sing kula urus niku Prabu Kresna. Prabu Kresna kok sing nesu Prabu Baladewa. Lho, ora melek mripatmu, hm? Yen pancen mripatmu picak, kupingmu krungu, yen pancen kupingmu budheg mripatmu weruh. Wong sajagat iki ngerti yen Nata Mandura Prabu Baladewa iki kadange wredha Nata Ndarawati. Lah kok dadi kowe nyamah asmane Kyai Prabu Kresna? Hm? Lah kok dadi kowe nyamah asmane Kyai Prabu Ndarawati? Kowe ora ngilu karo githokmu. Kowe iki ming batur, ming gedibal. Kowe iki ming kawula, kowe wong cilik. Lah kok wani nyas marang Kyai Prabu Ndarawati? Anggepmu kowe iki apa? Pok wela. Ngono omong iki diatur. Ora sok gleleng kaya ngono kuwi. Sik meneng terus tapuk cangkemmu lho. Bos iki, aku ki mikir lagian malah cerewet ora. Ayo gage karo wangsulan apa? Gage, wangsulan apa? Wangsulan wae Mas, kula nganggo dasar kok. Kula wani matur kaya ngoten niku merga wis kejadian banyak sekali di mana-mana. Ketoke dadi sedulur, ketoke dadi kanca ning janjane wis gawe ngrekasane kancane dhewe niku akeh banget. Tur nuwun sewu, napa sing kula kandhake niki napa kleru napa? Sing kula omongke niki napa kleru napa pripun? Kula ora wis omong to, Ndorowati kok ketaman pegebluk, mongko sing dadi ratu niku Titis Dewa. Niku ora sesuatu yang mustahil, mustahil. Mustahil. Ora ketemu nalar, ora ketemu ngakal. Ming kula benerke omongan kaya ngono kok sampean muring-muring. Ning kowe ora ngilu karo kahananmu. Kowe ora ngilu karo githokmu. Yen kowe iki ratu sak pepadane ratu sakarepmu. Ning kowe iki batur, kowe iki wong cilik, kowe iki wong kere. Kowe gedhi bal 27, wong elek nyolok mripat. Lah kok dadi kowe wani nges marang Kyai Prabu Kresna? Kowe ngilani jajane Baladewa padha karo. Kula ora ngilani sapa-sapa. Kula niku ora ngilani sapa-sapa. Nun sewu Mas, mbok nek nyuwara niku sing penak. Nyuwara niku sing apik. Sampean dadi ratu kok terus karo sapa-sapa nuding-nuding gedhi bal 27, wong elek nyolok mripat, mung kere, mung batur. Kowe iki mbiyen ora tak coblos ora dadi ratu tak kandhani. Sadar ora kowe? Aja ngece karo kawula cilik. Justru kawula cilik iki wajib to ayomi, ora konjur kaya ngono kuwi. Dumeh gejangkrang sila tumpang kendangan dengkul ning kursi sing nglungguhke kursi sampean ki wong kaya kula, wong kaya Petruk ngene iki. Paham? Wong arep sapenake dhewe lho. Kanan wis tentrem arep digawe kisruh, kanan wis tentrem arep digawe geger ki maksudmu piye? Aku mung ngomongke apa anane kanthi dasar bener, ora ndek niat apa-apa, Bol. Lho. Bol piye? Lho, jenengmu sapa? Baladewa. Dundang bol kok ora gelem. Gong. Ndara Baladewa ora kok bol jijiki ora. Muni ya kowe. Adu omongan karo Bagong. Sing tae cewe meneng wae kok sampean sapenake dhewe ora. Terus sampean ku nek kula wong cilik gedhi bal 27 wong elek nyolok mripat. Nuwun sewu, sadurunge sampean dadi ratu niku sampean wong pundi? Wong endi kowe? Sampean niku nek durunge dadi ratu, nuwun sewu, sampean niku wong Widara Kandhang. Nggih to? Wong Widara Kandhang, panjenengan menika ya petani, panjenengan nika ya mikul garuluku, turut sawah. Ngono. Mula elinga marang kahanane ora sapenake dhewe. Kula ya ngerti sampean niku wong nesu, gampang nesu, gampang wong kau, wong dosa. Ning nuwun sewu, nesu ki kena, ning perkarane didelok ngoten lho. Tinimbangane sampean mengke kewirangan, kula ora ndek masalah karo sampean. Sing tau unek-unekke meneng wae kok nuwun sewu, sampean kakangne kok usile malah jejer-jejer. Sapenake dhewe ora. Kula ora seneng carane ngono kuwi. Gong, ngapa? Ki ngono dadi geger aku ora melu-melu lho. Wah, tutuk ndasmu. Ya melu wis rombongan kok. Ha kowe omonganmu ngono aku wedi e. Ngono nek Ndara Baladewa nesu tenan piye? Ya sembuh. Sing penting ade wangsulan sik. Kowe iki ya jirih, Bulna. Oh, ora sembodo ora. Sing dunake aku kok sing kemringet kowe. Ora perkara kemringet wedi, Gong. Kalah ya aku. Syukur. Rong bengi kamprung. Modar kowe, rasana aku. Wah. Perayaan aku pokoke perayaan. Wis sak penake dhewe lah. Terus ajeng napa sampean? Saiki ngene. Kowe bali wae. Nun? Kowe bali. Tinimbane iki ku dadi perkara kowe bali. Lho, bali pripun? Bali kandha karo bapakmu, Bali kandha karo Semar. Semar kor jugarake nggone mbangun kayangan. Aja aja duwe gawe mbangun kayangan. Semar kon ngilo karo githoke. Semar kon ngilo karo kanane. Semar kon nyawang cengele. Semar kok mbangun kayangan ki Semar ki gablek apa? Semar ki duwe apa? Wong sekeng, wong ora duwe kok mbangun kayangan. Cecak nguntal cagak cebol gayuh wulan wutong ngitung lintang tangi kelakon jepak burunge. Wah, lha iki dadi masalah tenan iki. Sabar, Gong, sabar. Sabar apa sing dunekke Semare? Nek aku ora apa-apa, aku dunekke wong kere. Wong ya kere tenan. Ha iya. Aku dunekke wong gedhi bal 27, wong ya gedhi bal tenan. Lah aku ki nek dunekke nek nyata ora nesu to. Wah iya bener ngono. Ha iya. Ha ning barang saiki sing dunekke bapak wis pira? Bayangno. Bapak ki sesembahane awake dhewe lho, Tru. Heeh. Bapak ki saben Idul Fitri diparani disungkemi. Aku dadi nang kene dunekke Semar wong sekeng, wong gedhi bal, mung kere. Ora ngilo karo gitoke, ora ngilo karo cengele. Nun sewu nggih, den kula rada rada nesu niku ngadeg. Iya. Penyakit ora. Lho. Menteleng mripate, menteleng wae gedhe kok mataku. Apa dake apa? Arep ngopo kowe? Sampeyan ampun ngawur, Mas. Ampun ngawur. Sampeyan ngunekke Semar wong sekeng gedhe bal 27, wong elek nyolok mripat mung kere. Dari sudut mana kamu memandang Semar? Dari sudut mana kamu memandang Semar? Semar tok tonton kanthi gelar lahir. Pancen bener Semar ki wong ora duwe. Semar ki kere. Ning Semar ing atase ming wujud kere tetep karo kewajibane, ora tau mangro karo kewajibane. Semar ki wong nrimo ora tau protes. Momong para Pandhawa sembiyan tekan saiki bayare ora tau mundhak, ora tau njaluk tundaan. Semar niku wong napa? Wong nrimo apa anane? Ngoten. Aku sampean ngunekke karo Semar gedhi bal 27 wong ala nyelok mripat saiki ditonton kanthi batin. Ngerti ora? Batin. Semar ditonton kanthi paningal batin. Ala-ala kae Semar ning jane kae Sang Hyang Ismarja. Ngawur. Hah? Ngawur. Sapa to? Ismaya kok Ismarja. Oh iya Ismarja kempis-kempis ya to. Heeh. Nek ora apal iki aja sok nyebutke, nyebut banter ora apal kleru. Anu Ismaya, Ismaya kuwi kakangne Bathara Guru. Dadi Semar ki asline nek duwe titel Bathara dosen. Lho. Sandhuwure Bathara Guru kok. Ae kakane Bathara Guru. Kowe arep ratu, ha ta? Kowe arep ratu, arep kowe iki sewijining Nalendra. Nek arep sugih mblegedhu, kowe iki nek piknik pol nang endi ya? Sing gayeng Tawang Mangu. Tawang Mangu. Pol nang Tawang Mangu. Ning delok niki wong kere ngene iki. Iki nek minggu nek piknik nang Kayangan, Bol. Aku tekan Kayangan kono iki didusi widodari. Hah? Ya lah, aku nek nyeluk Bathara Guru ki Om. Om Kirun. Engko dadi kowe ngece karo Bagong. Ngece. Pak Sukron. Heeh. Tonya ye. Lho. Rumangsane ngece karo aku. Nek pancen kowe arep ora trima perkara aku ngene-ngene karo Bathara Kresna, rupak wani, jembar wani, padhangane wani, petengane apa meneh? Wah, edian. Tantangane maut. Kok padhangane wani, petengane wani iki le gelut piye kok? Padhang ya nang ngisor listrik. Heeh. Nek peteng le gelut ya petengan. Oh. Ya apa iso? Titis. Aja kuwatir pokoke pangira-ira. Aku petengane tak kira-kira wis cocok kok. Ha iya. Kene iki mesti. Ngerak tenan. Wong edan. Kowe lha arep melu-melu ora, ora. Aku ki mung nothok. Aku nek disengene iki senggol katurke dosane. Panuksmaning jajalan ati iblis lanat. Saya ngina karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Saya ngece karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nek pancen wani tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedene iso nguri kadidane Baladewa, wenang goyang pustaka camus nyang jimat lima sada. Piye to iki, Matra? Ora dong. Kecepeten e. Mek ngono kuwi krunguku. Digawe sayembara perang. Sayembara perang? Heeh. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli Prabu Baladewa menang mboyong pustaka Jamus Lima Sata. Lho, gawe sayembara kowe. Dasar para nyata. Tru. Gentani sik tak nguyuh. Lho. Padune. Nek ana sarep gelut dikon kakangne. Ah, ajire cangkeme tok sing ngombo. Ora wani apa-apa. Kersane pripun? Tak gawe sayembara. Sapa sing cilik gedhe iso ngungkuli kadedaning Baladewa menang mboyong pustaka Jamus menang jimat Lima Sata. Kula mboten marahi lho, Den. Kula mung mbelani adi kula Bagong. Ewadene sampeyan pun paring pangandikan kaya ngono. Wah, mbangane bali kula disin-sin wong sak desa. Teng pundi papane moneter kadedan? Wah, ora minggat gladan kula gane ati. Bagong sing wani nyuwara seru lah kok malah tenguk-tenguk nang kene. Pun sampeyan saniki nek iso menggalih Nalendra pinter. Iya. Kula dedeke ming sementen Prabu Baladewa gagah gedhe dhuwur. Ha kok kula wani karo Prabu Baladewa niku napa kula wis kentir, Pak? Dugang pisan ya modar, mula kula sulehke Petruk. Lah Petruk wis metu karo Prabu Baladewa, lah kok kowe tenguk-tenguk nang kene? Niki kula ajeng ngetokke kasatriyan kula. Lho. Ngetokke kekendelan kula. Apa ta sebabe kula mboten melu metu mriko? Merga kula nek melu metu terus mungsuhku sapa? Panjenengan iso menggalih mboten? Petra mungsuh Baladewa, terus aku kon nganggur. Kula niku wong ora tau seneng nganggur e. Nek kakang kula gelut, kula ya kudu gelut. Lah terus karepmu? Lah sing kene sekira-kira piyai sing lenggah nang kene iki sing gatel tangane sapa? Bagong aja edan. Ora edan iki. Tenan iki serius. Kula manut mungsuh Raden Janaka. Oke. Mungsuh Prabu Kresna. Oke, sing ora ming sik kae. Lah kok ora kae piye? Ah modar. Lagi arep ngono didak nyet ngono pertuk modar. Lah terus karepmu piye? Sane ngaten mawon, Pandhawa mboten tumut-tumut. Kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Tegese piye? Baladewa mungsuh Petruk, Kresna mungsuh Bagong. Niku adil. Yen ngono kowe bakal nantang Koko Prabu Ndarawati. Nek pancen wonge wani, oke. Ning Prabu Kresna ki selawase urip ora tau perang. Nuwun sewu ming gaweane ming ayo. Ning langsung mangan mangan dhewe. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Werkudara, tendangan wong iki. Ha. Wanine ming ngundang Werkudara. Saya nek esuk-esuk nika, wah glalenge ra jamah-jamah. Werkudara Kurawa dampyak-dampyak singkirna Werkudara arja madangi jagat. Ha ta, mbuh. Ya ora nesu. Dinganake kok nesu ora? Ora. Kowe sing arep nantang karo aku sirmu piye aku manut. Suwe-suwe kok ming dinengke kok nglarake ati. Serius? Lho. Iki tenan. Oke. Wadake rawani. Iki wis dadi kepastian, Petruk mungsuh Baladewa, aku mungsuh sampean. Ora minggat saka arep aku lak tibani senjata cakra mati kowe. Lah iki eleke nang kene iki. Kowe wis tau ngerti Bagong duwe pusaka apa? Bagong ki nek gelut tangan kosong, entuk glugu geboke glugu. Entuk watu keproke watu, ana nganggo senjata cakrane tenan ora imbang. Ora entuk ngetokke pusaka. Ya wis, ora entuk ngetokke pusaka ora apa-apa. Ayo gelut karo aku nganti mati. Kowe mesti mati saka tangane Bagong. Sing kandha sapa? Aku wonge ora iso mati. Lho, sebabe nggawa power bank. Ora. Ora urek kowe, aku ora nggawa power bank kok kowe nggawa power bank. Aku cunduk Sekar Wijaya Mulya. Lho. Sekar Wijaya Mulya. Heeh. Kowe panguripane wong tekaning pati sing durung winanci dadi aku nek tok pateni mongko durung wancine aku urip meneh. Wah, iya. Iya. Terus kowe tak pateni, mesti tak uripke. Lho lho. Wong mungsuh kok duripke? Berarti aku ora duripke? Ora. Bangku jenenge ra adil. Masa kowe urip kok aku mati? Kudune nek kowe urip aku urip. Perang. Nek sing siji mati kok sing siji urip perang. Ah, sing mati enggak bergerak. Meng begegek meneng wae. Moh, mah aku ora moh ora omongan kaya ngene. Wegah aku nek tok pancing-pancing omongan kaya ngene aku wegah. Moh aku mboten kok sinuwun kula mung gojek mbangane ora ana. Guneman kula nek kaliyan ndara-ndara niku tresna lahir batin. Iya. Arep sinuwun Baladewa niku gelut kalih Petruk nek kula karo sampeyan tutup kula tetep ngajeni lahir dumugi ning batin. Iya. Nggih. Iya, iya. Ora sida Bagong. Mboten. Arep nendi? Ajeng teng Jawi. Kula ajeng metu njaba. Oh. Ngono. Nggih. Pun nggih. Iya, iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Petruk elekno aja wani karo Koko Prabu Mandura. Nun nggih ngestakaken dawuh. Ndara Janaka kula nyuwun pamit. Iya, iya Bagong sing ati-ati Petruk elekno ya Bagong. Nggih. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Bagong sing ati-ati Petruk elekno. Nggih. Ndara Kresna kula nyuwun pamit. Ya ya Bagong sing ati-ati Petruk elekno. Nggih, matur sembah nuwun sampun ngemutaken dhateng abdipun Bagong. Noyah nayo Baskara titi mangsa. Weh. Anu maksud kula ngeten iki. Gandheng pun paripurna napa sing kula aturke kepareng kula nyuwun pamit madal paselan. Iya iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ngono nggih. Petruk niku pancen kaya ngoten nika, nika niku gampang munggah getihe. Ngerti teng dalan ana wong mlirik wae diunekke ngawah mecicil ngoten niku lho. Dadi niku sirahe niku panasan wong niku. Iya, nek mboten kula elekke ndak malah mirang-mirangke ngatasé abdi kok wani karo bendara, nggih ta? Iya Bagong. Nggih, ngoten mawon nggih sinuwun. Iya. Bareng sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sinuwun Kresna kula nyuwun pamit. Iya ya sing ati-ati. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Ya sing ati-ati. Ndara Janaka kula nyuwun. Iya sing ati-ati. Ndara Nekula kula nyuwun. Iya sing ati-ati. Aku bali sik ya, Yem. Nggih. Ora sampun pasewakan ketemu meneh ya. Nggih, ngestaken. Tak enteni ning gubuk asmara. Ya, aja nganti lali janjine ya ta. Hah? Oke. Engko tetenguk ning gubuk asmara karo ngrungokke podang kuning. Nggih, ngestaken dawuh. Ya. Ngenek kena iku terus diganti mlebu nang gendeng cucur bawuk ya. Terus patalon ayak-ayak. Nggih. Ngono ya? Nggih. Bareng sinuwun. Iya. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati. Petruk ngayal tenan soalé nek ora aku lelekke sapa sing arep ngeleke Petruk. Awinganane nika padu ro bojone. Memean ditugeli. Sapa? Petruk. Apa ora edan? Bareng arep memeni bingung, awak nesu kok memena, mememename. Pemean ditugeli ta? Ora memper to. Iya. Pun ngoten mawon nggih. Iya. Nyuwun pamit. Iya ya sing ati-ati. Nyuwun pamit, Ndara. Iya. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Yo. Nek ora ngono Ndara rampung-rampung. Nek nganti Petruk gelut karo Ndara Baladewa, Petruk kena nenggala jus mati. Arek kula dhewe ta sing rekoso niku mengke. Ra urung ora mengge kula to. Iya. Bayangno nek kena Kyai Nenggala Petruk cilik lara gedhe tekaning pati sing repot kula. Iya. Dadak ngundake mobil BKKBN. Wis werna-werna wae omongane. Pun ngaten mawon nggih, nuwun pamit nggih. Iya ya sing pun nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati. Mangkelake. Oh iya, Dek, rong minggu sadurunge. Ora-ora jane kowe iki arep ngopo? Ah kok do ora tanggap to ya. Mbok yo gek dulungi 20 20 apa. Oh, blas ora ana kok. Apa perhatian sithik wae lho. Njaluk dhuwit. Ah mestine Nalindra Sinewaka ora nyekel dhuwit Bagong. Nggih empun, Ndara Janaka. Sesuk aku tekan Karang Kadempel tak paringi. Ndara Kresna ora duwe. 10-10 ora duwe. Lah 5.000 ora duwe. Edane kok do ulet ta iki. Wah, jan. Ora duwe. Durung ngomong. Wong kok cethile ngecek kok. Lagi dicedhaki wis muni ora duwe. Ya nek njaluk duit nek ora, nek arep sungkem. Sungkem apa? Kowe kok sungkem. Nggih pun ngoten mawon nggih sinuwun. Iya ya sing ati-ati. Kirapate Handakawana ta iki? Inggih. Kowe lek sebo kok nang kene. Datulaya sampun kebak. Kowe nggodhe 300 lho. Gadah. Nek tak jili. Tak sili aja tak gawane. Lah mangke anggenipun mangsulaken njaluk Kresna. Oh inggih. Ben ngono wae ya kuwi. Lah aku pate kok nganggo akeh kaya ngene iki. Blae. Monggo monggo monggo. Oh, jenangan. Niku watu. Jenangan wae. Lho, lho sesak ki lho tak nggo. Sesak kok digawa lunga. Tak dol. Oh. Padha wae ora. Kae apa memper Werkudara? Utang pate Andakawana kok sing kon nyaur aku ki apa ora? Ora batur edan ora kelakon to. Koko Prabu namung semantena Bagong menika namung panakawan. Yayi. Klenanana kula nyuwun pamit medal pasilan. Kula badhe ngemutaken dhateng Koko Prabu Mandura. Sampun ngantos damel geger negari ing Amarta. Koko Prabu sembah kula ingkang gumiring jengkara paduka Kanjeng Koko Prabu Ndara. Kepiye mungguh penemuning Syadi sapa ingkang bakal nampa pustaka Jamus? Aku percaya marang kabijaksananing barep kakangku. Lan aku percaya apa ingkang mbok tindakake ora bakal kleru. Arjuna kepiye? Namung ndederek kersanipun Kakang Jodipati. Nanging saora-orane Syadi kudu darbiatur ingkang sayekti bisa gawe padhang penggalihipun pun Kakang. Barep kakangku. Sakaing tindak tanduk ingkang bakal dilakoni aja nganti kleru nyebuta marang panguwasaning Gusti. Iki wancine bedhug munggah ning sanggar pelanggatan nindakake manembah ing wanci bedhug. Sawise rampung nyebuta asmaning Hyang Mahanasa marambah makaping-kaping supaya entuk pepadhang penggalih ing barep kakangku. Sawise kaya mengkono tumuli paringna sapa aku percaya marang barep kakangku. Kadanging pun Kakang Dimas Werkudara banget gawe bombong penggalih pun Kakang. Ya ta yayi ento pancen kaya mengkono pun Kakang bakal nindakake kelawan apa kang dadi pamrayoganing sira Yayi Dimas Werkudara. Barep kakangku mangsa Baronga. Budhana kang padha seba ingsun arsa kundur ngedatun Dimas Werkudara. Yo ngestake dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh.